marang budaya ngerti unggah-ungguh subasita tata krama yen piyai wedok ya sing alus yen to piyai kakung ya sing ketok wibawa piyai kene iki kebak dengan rasa tanggung jawab kejujuran nggih aku arep takon namine sampean sinten namiku lah nggih Mbak Inces Ica Mbak Inces Ica nggih Mbak Inces Ica Mbak Inces Ica ini nggon gawat lho Nduk yen nganti kowe ora jujur wah engko enek sindan stroke mulih teko omah asline jenengmu sapa mosok kene iki wingit to wingit saestu gawat dadi iki jenenge berarti gak oleh gagawe iki ya ora oleh gagawe jenengmu sapa Somo kok Somo ayo sapa Anu Daryanto Pak oh alah dar ngono kok omong inces lah witekno wong biyen kerjaku yo ning ngarep kono Pak ngene bengi ning terminal mriku rumahmu dodol kopi apa? Lah apa? Bandari tak kene. Emang edan. Oh, malah ngaku wae. Nggih, tak goleke batur, Nduk. Nggih. Iki nek wonten Mas Bagong. Oh, wonten bintang tamu nih. Wonten, wah. Nggih, wonten Mas Bagong. Nggih. Perjalanan yang satunya, nggih. Wah, lho dadak kok Nduk lagi. Wah, niki Mas Bagong saking pundi? Dalem Solo 3. Dalem Mas Bagong saking pundi? Solo 3. Nggih. Dirantos nggih niki. Niki anu mriki nggih mlampah napa numpak ambulan Mas Bagong emang nggih? Kowe iki karo bintang tamu kok sasakmu rumangsamu kuwi. Maksudnya iki pone pengen ndang cepet ki numpaki ambulan kan ora nganggo lampu merah ndang set ngoten lho. Di anu dikawal. Oh nggih, dikawal. Kalih polisi. Lho, dikawal kalih polisi. Wong edian iki ya. Bagongan dilebokne penjara. Pelok Mas, pelok ya. Ojo dipleroki, yo. Lho. Mas Mator, monggo Mas.